Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya murid kelas 9 saderengipun nderek nepangaken menika Bu Zaminar Anisa ingkang saged dipuntimbali Bu Nisa ingkang badhe mucal basa daerah ing kelas 9. Nggih, amargi pasinaon menika tesih daring, monggo lare-lare murid-murid sedaya nyemak presentasi ingkang sampun Bu Nisa upload wonten channel YouTube-ipun Bu Nisa supados langkung jelas. Dados presentasine mboten namung awujud gambar PPT ananging Bu Nisa ugi berusaha njlentrehaken menapa materinipun. Makaten nggih. Nggih, dados kelas 9 menika materi ingkang sepisan yaiku teks asil observasi. Monggo sedaya nonton presentasi menika dibarengi kalian nyemak buku paket ingkang sampun dibagikaken dening perpustakaan nggih. Monggo disemak kaca halaman 5. Teks laporan hasil observasi. Teks laporan hasil observasi menika menapa to? Pangertenipun teks kang isine peprincian umum utawa nglaporake sawijine bab awujud hasil pengamatan utawa observasi. Dados teks hasil observasi iku mesti wae sing ditindakake sepisan ki ya observasi utawa pengamatan. Banjur sawise nglakoni observasi utawa pengamatan, ndamel sing diarani laporan. Lah, menapa sing dilaporaken ya apa yang diamati. Teks laporan hasil observasi gadah tujuan. Tujuanipun kangge nyampekake informasi bab klasifikasi ngenani jinis-jinis sawijine bab adhedhasar fakta kang ana lan cundhuk kelawan kriteria tartamtu minangka asil pengamatan. Maksudnya pripun? Maksudnya ya apa yang kita laporkan itu harus berdasarkan fakta yang ada. Cunduk kelawan kriteria tertentu itu sesuai dengan apa yang kita amati, tidak ada yang dibuat-buat. Jadi fakta nggih harus sesuai dengan pengamatan kita. Sing kaping 3 wonten sifat. Sifatipun teks laporan hasil observasi ada 3, yaitu informatif, komunikatif, dan objektif. Apa itu informatif? Yang pasti adalah untuk memberikan suatu informasi. Komunikatif dan objektif. Jadi yang dilaporkan itu objektif, harus sesuai dengan objek yang diamati, sesuai fakta. Lanjut. Titian utawa ciri-ciri. Jadi ciri-ciri niku ing basa Jawa diarani titian. Lah, titian teks hasil observasi itu banyak sekali. Dibedah satu-satu nggih. Sing setunggal wonten objektif. Objektif itu apa toh? Objektif itu harus sesuai objek atau harus sesuai dengan fakta. Jadi apa yang kita amati ya kita laporkan seperti apa yang ada, tidak boleh dibuat-buat, tidak boleh dikurangi dan tidak boleh ditambahi. Makaten. Sing kaping 2 global. Nah, global itu apa toh? Global itu ya menyeluruh. Jadi yang kita laporkan adalah semuanya. Mboten separuh-paruh, nggih. Dados apa yang kita laporkan selain harus fakta, informasinya harus lengkap, global dan universal ya, umum dan menyeluruh. Yang keempat, sing dibahas objek tunggal. Dados kita melaporkan itu hanya satu, fokus kepada satu laporan. Misalnya observasi tentang pengelolaan sampah. Jadi yang kita bahas adalah tentang bagaimana cara mengelola sampah, permasalahan sampah dan sebagainya. Dados terfokus kepada
satu objek. Objeknya apa? Ya sampah itu tadi yang kita amati. Ngoten nggih, contoh ya, itu hanya contoh. Lanjut, jagep lan sampurna. Dados laporan yang kita tulis kudu jangkep lan sampurna, tidak boleh hanya setengah-setengah, tidak boleh dibuat-buat, tidak boleh ditambah-tambahi sendiri, nggih. Ingat harus sesuai dengan fakta. Ini lanjut, ada dasar fakta sudah dibahas ya tadi. Lanjut lagi, terkini utawa aktual. Terus kita saged pados tema yang akan diobservasi itu harus aktual atau terkini. Terus kenapa harus aktual atau terkini? Supaya tertarik untuk dibaca. Makaten nggih. Nah, yang terakhir adalah apa sing dicaritakake duweni gegayutan. Maksudnya apa? Misal kita menceritakan tentang bunga atau tumbuhan langka yang ada di Indonesia. Lah, itu nanti ada gayutani. Yang pertama apa tuh? Oh, ada Rafflesia arnoldi. Yang kedua ada apa? Bla bla bla. Lah, antara kelas-kelas dan subkelas itu harus berkaitan, nggih. Dados misal membahas tentang bunga yang langka yang kamu jelaskan ya apa saja toh macam bunga-bunga yang langka di Indonesia. Kalau hewan ya harus hewan-hewan dan sebagainya. Dados saling berkaitan, tidak boleh yang satu ngomong nih nopo, yang satu melenceng ke hal yang lain. Begitu nggih? Lanjut. Dados teks laporan hasil observasi itu gadah struktur. Strukturnya wonten 3. Sing pertama wonten definisi umum. Definisi umum niku mbahas napa to? Perangan sing nerangake ciri-ciri, tanda lan sapanunggalane. Dados perangan itu bagian ya. Definisi umum niku perangan utawa bagian sing nerangake ciri-ciri, tanda lan sapanunggalane. Deskripsi bagian utawa klasifikasi. Nah, perangan niki sing monto-monto. Monto-monto itu membagi-bagi manut, jenis lan nerangake luwih rinci. Dados nek definisi umum itu hanya ciri-ciri yang singkat. Kalau definisi bagian utawa klasifikasi itu sudah dibagi ke jenis-jenis dan itu akan lebih rinci. Yang ketiga, deskripsi manfaat. Perangan sing mujudake dudutan utawa simpulan. Jadi simpulan dari teks laporan hasil observasi kita itu apa nanti dilaporkan atau ditulis di bagian deskripsi manfaat. Ngoten nggih? Lanjut. Nah, wonten ing buku paket Kirtia Basa Kaca 6 ada contoh teks laporan hasil observasi tentang sampah. Cobi langsung diwaos dan di dalam tabel ada struktur teks, definisi umum. Ukurane pripun? Sampah yaiku materi sisa kang ora dikarepake sawise akhire dibuang ing pambuangan pungkasan. Sampah bisa ana ing saben materi awujud padat, encer utawa cair utawa gas. Sampah uga dadi masalah nomor 1 ing Indonesia, saliyane pengangguran lan sarana transportasi. Bencana banjir wis dadi langganan ana ing wewengkon tlatah Gresik, nanging isih akeh wong Gresik sing ora gelem sadar yen buang sampah iku kudu ana panggonane. Pokoke waton wur buang. Senajan iku kalebu negara kang nyediani panggonan sampah ana ing ngendi-endi. Lah itu ciri-ciri awal yang kita ceritakan, fenomena awalnya diceritakan di definisi umum. Lanjut masuk ke deskripsi bagian. Pripun ukarane? Khususnya sampah padut kang awujud plastik dadi masalah lingkungan ing Indonesia amarga plastik iku kalebu sampah kang angel dimusnahake. Butuh pirang-pirang tahun kanggo musnahake sampah plastik kuwi. Satemene wong-wong Indonesia sing saben dinane migunakake plastik kanggo wadah. Iki bisa nyebabake sampah plastik dadi numpuk. Apa maneh wong Indonesia jumlahe akeh banget lan padha kurang sadar lan kurang nguri-uri mungguh babagan buang sampah ing panggonane. Niki deskripsi bagian nggih.
Lah, deskripsi manfaat tentu saja akan berisi manfaat. Tuladha ukarane pripun? Lah ini. Pakulinan buang samu barang sampah ing sembarang panggonan pancen isih dadi pakulinan masyarakat kita. Kamangka pakulinan ala kuwi manut para ahli tata lingkungan kota bisa wae ndadekake salah sijine faktor kang nyebabake bebaya banjir kaya kang wis kedadian ing sawetara daerah lan kutha durung suwe iki. Pakulinan ala wis samestine kudu enggal kita tinggal. Ngoten nggih. Lah, setelah melihat contoh bagaimana ngudari struktur teks laporan hasil observasi, monggo murid-murid kelas 9 coba latihan. Latihane napa? Tugas bahasa daerah. Coba golek tuladha teks laporan hasil observasi ing internet. Bebas nggih, boleh judulnya apa saja sing penting basa Jawa. Banjur tulisen tuladha teks laporan kuwi tulisen, banjur golek ana struktur teks laporan hasil observasi kuwi mau. Struktur teks laporan hasil observasi ditulis tangan, banjur difoto, nggih. Dados yang pertama, mencari contoh teks laporan hasil observasi, ditulis lalu dicari strukturnya. Dibuat tabel seperti contoh, nggih. Nanti difoto. Nah, mengumpulkannya bagaimana? Coba dilihat di menu assignment di e-learning yang kemarin sudah diajarkan, nggih. Nanti saya upload tugasnya di situ. Silakan dilihat. Kalian mengumpulkan, difoto ya hasilnya, difoto lalu dikumpulkan, nggih. Batas pengumpulan sampai jadwal bahasa daerah minggu depan, nggih. Dadi dados hampir seminggu, nggih. Mungkin cekap semanten, aja lali tugas ditulis nganggo basa Jawa lho ya. Tidak boleh bahasa Indonesia karena ini pelajaran bahasa daerah. Ngoten nggih. Matur nuwun, cekap semanten, nyuwun ngapunten. Bu Nisa ini ngomongnya agak belibet, banyak salahnya. Lalu mungkin Bu Nisa campur dengan bahasa Indonesia karena kadang wonten nggih sing benar-benar belum, ada yang masih bingung kalau bahasa Jawa semua, ada yang masih bingung. Jadi Ibu campur-campur supaya kalian jelas. Ngaten nggih, jika belum jelas bisa diulang-ulang video ini. Semangat, jangan lupa tugasnya. Sampai jumpa lagi minggu depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat anak-anak.